Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus niki kitab napa Jauharatut Tauhid. Hampir sedanten ulama termasuk Said Muhammad termasuk kata sing maos dan kata sing nakriri. Biasane indukane sarah nu nderek Tuhfatul Murid napa? Tuhfatul Murid karangane Ibrahim Al-Bajuri. Wonten sing maca Al-Bajuri dadi wonten napa? Al-Bajuri sebagian niku nisbate napa? Bajuri, tapi ini rajulun wahid nama, rajul wahid. Saya pokoknya ngaji selain niati golek ilmu niati wae. Jadi eling Allah ngantos tulu syamsi ini ganjarane padha mek haji, mek padha umroh. Jadi ya eling pangeran ahli ilmu wis ngaji, napa? Ngaji. Anak ahli tafakkur ya mau mek ngopi, koyo mikir wis eling pangeran ya gaya napa? Wis pokoke penting eling pangeran nganti tulu syamsi. Sak penting soal ngaji semua nopo paham pura itu kenapa ngaji eling pangeran kang nganti tulu usam sih eling ngopo jebule goblok ku ya kersane pangeran kang alhamdulillah kang sesuai rencana ning Allah Mahfud ya sesuai rencana ning Allah mergo gak oleh wong gak sesuai rencana gak oleh misalnya pangeran aku kepengin zat alim jebule gak kasil ngalim terus pangeran ketika ditanya lha kok ora kasil ngalim Gusti ada kekuatan di luar saya ya kan yo elek pangeran kok kalah. Tetep kita muni ngono iku mergo secara ilmu kudu apa iku kuat. Carane piye kita yakin khairihi wa syarrihi. Napa? Dadi kowe goblok wis ditulis pangeran. Pesek ya wis ditulis pangeran, mang rencanane digawe pesek. Pesek kriting rabi terlambat wis ditulis ngono. Terus catatan selalu disio-sio wis ditulis. Lah kok ditulis 6 tahun mapan, 1 tahun mati. Dadi wis akhire ning donya ku lara mulai lahir pas mapan mati yus ngono untuk disane ngono ora oleh terjadi selain itu ora oleh terus Allah merencanakan kebaikan kemudian nyatane kuwi elek bareng Allah ditakoki wah itu di luar kendali saya berarti la qudrata lahu berarti Allah tidak punya kekuasaan enggak boleh kita harus khairihi wa syarrihi minallah lha iku jenenge ilmu napa. Jadi ilmu itu senajan to sawangane uraan, kaya khairi wa syarri menawa kesane kan uraan. Mergo nisbatus syarri ila Allah, kesane kan enggak sopan. Wong syar kok dinisbatno ning apa? Kesannya kan enggak sopan. Tapi setelah dijelaskan secara ilmiah justru itu yang sopan dan dengan cara itu kita darani Allah ala kulli syai'in qadir dan alam raya ini semuanya dalam kendalinya Allah Subhanahu wa taala. Yaiku khairihi wa syarrihi minallah. Jadi justru kita ngomong seperti itu yang sopan. Mergo apa? Sesuai kudroh yang tidak terbatas. Tapi kena darani syarr minas syaiton berarti Allah punya keterbatasan sehingga tidak bisa mengendalikan syarr. Misalnya Allah bertakoki Gusti corona sepundi wong aku mari ra melok gawe ya ora iso ngendhalekno. Ya lucu to pangeran kok muni ra iso. Kowe kudu semuanya minau. Wong sumpek kena corona ya akeh, sumpek krana melarat ya akeh. Wong sumpek wis biasa, ke tenang ya. Mulane kira apa masyarakat ana corona tenang, ora corona nglawan negara, wis nggone sumpek. Ana corona ya sumpek, kredit terlambat ya sumpek, ra duwe dhuwit ya sumpek, utang jatuh tempo ya sumpek. Karena sekulino sumpek terus duwe imun apa? Oh, bal wis ana berita penyumpekan wis sewante wae. Wong sesuk bayar kredit esuk isih ngopi sewante isih melepuk apa? Biasa sewante. Dan masyarakat santai ora kok krana gak ngindakan negara anjen wis biasa ambek barang sing nyumpekno yo. Biasa. Zaman dijajah Belanda wong Jawa anak akeh-akeh. Tenang soal Belanda jajah penjajah tetap anak tetap akeh. Terus wong Indonesia luar biasa bisa ngelola kesumpekan apa? Bisa ngelola apa? Kesumpekan. Itu buyut-buyutmu itu. Wong awam-awam ra bojone ra akeh-akeh. Padahal zaman Belanda. Kok kobere wong padahal dijajah. Oh dijajah kok kober wayo. Wong awam-awam. Takono buyut-buyutmu. Sing awam-awam sebut. Ono sing tau rabi ping 6 ping 7. Pegatan rabi meneh pegatan rabi. Wong zaman ngono ya kok payu rabi. Ke rahmati Allah tidak terbatas. Serasa wedi donya wis ngene iki nganti kiamat. Ajare Bambun malah guyone. Donya pangerane sitok mulai Adam nganti kiamat ya padha. Wong pangerane padha, pola-polane ya padha. Jadi ya paham ya eling-eling dadi kabeh nganggo ilmu napa? Fakullu man mengkotis kabehane wong kulifa kang den mukallafna sapa mansaran iku wajib ali ngatasi manapa ya arifah. Ya alif ngaten iki teng ilmu jenenge ilmu alif lil itlaq apa?
Alif lil itlaq, alif go ngelepas swara. Hakikate kan tanpa alif mergo wajaba fi'il madhi sing mufrad mudzakkar, paham ya? Umpama ora nadzuman mboten usah napa? Alif. Maksudnya alif di sini bukan alif tasniyah, napa? Lil itlaq, eling napa? Itlaq. Kados alif-alif tengene Quran sing go tambah-tambahan kan kata. Mestinya enggak pakai alif, tapi karena lil itlaq dikasih alif. Kados napa sing terkenal itu kanas qawariro napa? Kanas qawariro qawariro min fiddatin qaddaruha taqdira. Mestinya kan kanat qawariro bila alif napa? Mergo iku sigat muntahal jumuk. Jadi kanat ana apa fiddah iku qawariro, paham ya? Tapi Qur'ane kita ditulis pakai alif. Mulane nak waqaf kanas qawariro kanas qawariro, tapi hakikatnya kan tanpa alif. Mulane sing kedua berhubung gak akhir ayat ya bener-bener tanpa alif. Ya padahal lafadznya sama. Nah, jadi ini sebagian qiraah ya inna a'tadina lil kafirina salasi lawa akhlala wa sayro. Nah qiraah kita tetap ghairu munsharif salasila wa akhlala wa sayro. Tapi sebagian qiraah itu diwaca salasila wa akhlala wa sayro. Mergo munasabah napa? Munasabah. Itu di Quran banyak apa? Jadi jenenge alif la kata sila. Alhamdulillahilladzi qad wafaqa. Ya kan, alhamdulillahilladzi qad wafaqa lil ilmi khaira khalqi walituqa. Kan enggak mungkin alif ning ngono tasniyah wong balik teng Allah napa? Jadi nak pas maca nasar artinya ya kudu cepet. Alhamdulillah alladzi rupane zat qad wafaqa. Kan teman-teman maringi taufik sapa Allah. Tapi nak ning nadzuman alhamdulillahilladzi qad wafaqa apa? Nah, itu jenis apa? Alif itlaq, eling apa? Alif itlaq, alif go ngecolo swara ben nyaman, maksudnya nadzuman itu ben nyaman. Alaihi wajib ngatasi mukallaf apa ayarifa. Ngerti sapa mukallaf mak perkara kok wajib kan temen wajib apa. Lillahi kagungane Allah wal jaiza lan ngerti sifat jaiz wal mumtani al kados niki mesti kan wal mumtani apa? Harusnya kan ndak usah napa? Alif. Ya harusnya napa? Wal jaiza wal mumtani ahlan barang sing dilarang. Wa mislu dalan iku sepadane iki liruslihi fastami'a mongko ngrungokno sira. Sing fastami napa? Fastami. Napa? Fastami berhubung darurat syair. Fastami'a. Iskuluman korona tes kabehane wong kolada kang taklid sapa man, mu'ona tanut tok fit tauhid ing dalam tauhid iku imanuhu ta imane mangkolada iku lam yakhlu ra sepi apa iman mintar didin saking keraguan. Ya niki dawuh Mbah Mun fakuluman kulifani di semua sarah sama min fardil mukallafin minal insi wal jinni. Jadi mukallaf itu dalam ranah tauhid termasuk minal insi wal jinni. Itu wa amal jinnu fahum mukallafuna niku keliru sing terus ning sarah. Wa amal jinnu fahuwa mestine fahum niku keliru jelas keliru. Nggih salah naskah niku. Nggih piye wau mergo ning mono otoritasé sing ngetik napa? Otoritasé sing ngetik. Mosok Mbah Mun ngetik dhewe. Lah mestine fahum mungkarwan mukallafun wah. Lah iya kalau fahum wa amal jinnu iku fahum mongko jin nggih genti fahum napa? Iku mukallafuna min aslil khilqah. Jadi jin lahir langsung melayu. Fala yatawaqqafu taklifuhum alal bulu. Dadi jin ora usah ngenteni balik umur 15 tahun. Tadi lahir wis melayu, ora koyo kowe. Lahir nangis, ngompol ribet. Dadi kowe ku resik jin apa? Jin. Lahir kan ngompol rewel apa? Nak mlaku tiba-tiba ribet apa? Jin ora usah ngono, lahir langsung mukallaf. Lahir langsung mukallaf. Benar kita kok, lho kok mukallaf kan? Kok ora mukallaf Kang? Bangune jin tapi langsung. Ya bangune jin tapi langsung apa? Mukallaf. Jin lahir langsung mukallaf. Langsung pinter. Nah, manusa kan ribet. Jelas wa amal jinnu fahum mukallafuna min aslil khilqah. Dari awal kejadian dekne samukal. Pokoke lahir langsung paham. Langsung soweanan dekne lahir langsung iso. Nek manusa wae sowe, napa? Sowe. Kadang wis tuwa ngene umur 20 gak mukallaf. Cek gak paham di sing bener di sing ora bener. Fa fihi ba'dul qaumi yahkil khulfa. Fafihi mongko iku tetep ing dalam imanil muqallid ba'dul qaumi di sebagiane kaum maksudnya ulama iku yahki nyeritakno sapa ba'dul qaumi al khulfa ing khilaf wa ba'duhum maksudnya
khilaf itu ada mengatakan imanul muqallid diterima, ada mengatakan imanul muqallid tidak diterima. Wa ba'dhum dari sebagian ulama itu haqqaqa iku nahkekna ba'dhum fi imanul muqallid al-kasfa ing penjelasan kasf. Maksudnya penjelasan iku ngene, faqala mengko dawuh subadhum iyat sim lamun mantep sapa al-muqallid bi qaulil ghairi kelan pendapate wong liya kafa mengko nyukup apa iman. Jadi misalnya ana wong utun oleh iman tenanan. Takok iku nek apa kowe kok berpikir ngono? Pokoke anut Mbah Mun, anut Gus Bahak, anut wong alim-alim. Ndekne mantep tenan nak khairihi wa syarihi minawa senajan to ora roh penjabarane mau anut dawuh kiai, tapi mantep tenan. Iku kafa. Berarti imane cukup. Asal dekne mantep tenan mbek penjelasan gurunya. Iki jenenge iyatsim bi qaulil ghairi. Maksudnya ghairi wong liya ku gurune. Mosok wong liya kowe ngene ribet tuh. Ya paham ya. Tapi mantep tenan misalnya ana wong di sautun. Cara kowe piye pokoke kabeh khairihi wa syarihi minawa. Penjelasane piye Pak? Ora roh pokoke dawuh Mbah Mun ngono. Lah iya penjelasane piye ora roh pokoke ngono dawuh Mbah Mun. Lah itu cukup. Karena dia sudah yadzim bi qaulil ghairi ku kafa cukup. La wa illa wa lamun lam yadzim bi qaulil ghairi lam yazal mengko ora gingsir-gingsir sapa muqallid fi dhairi ing dalam kebingungan. Kan takoki, "Pak kok khairi wa syarihi minawa, mosok Allah ngersakno elek?" Mbah ora roh dawuh Mbah Mun ngono. Piye to Pak ora jelas. Mari tak takoki sekapundhut. Lah iku lam yazal fidoiri enggak jelas. Enggak boleh seperti itu. Kalau namanya iman kudu mantep. Paham ya? Wis pokoke ngono. Pokoke dawuh Mbah Mun ngono. Lah kowe paham ya ora paham tapi ngono pokoke. Lah ora paham ra pokoke ora apa-apa pokoke ngono. Lah iku cukup. Jadi syaratnya muqallid kudu dablek. Ya nek iso mikir syaratnya pokoke ngono. Mulane dunia kiai iku kuat. Nek dunia Madura tambah kacau meneh bab manut. Dadi ning Madura ono crita ngene, muga-muga salah. Tapi agak bener e. Sing crita yo Madura, sing crita ki Madura. Ana santri iku khidmah kiai ini tenan. Mondok ora tau ngaji, men khidmah. Aku eling dawuh Gus Ma'ruf wadik Mbah Mun. Ning sidang MGS iku kiai-kiai kadang kan ditegur. Banyak anak dalamnya sing jarang sekolah. Nak ditakoki alasane khidmah. Alasannya apa? Ya aku cek ling dawuh Gus. Ngono iku tak kongkon sekolah aja, tapi tak takoki cung. Sekolah lho, mboten mbah kula teng sawah mawon. Anak-anak santri lho seneng khidmat timbang sekolah. Sawah kan enak kan? Gayane mbok manen lombok, mbok ngurusi tambak tapi sorokokan, bengak-bengok. Pemene sarang tambak iso bedak-bedakan mbek iwak terus. Lah kira Mbah Mun yo dawuh. Iya, aku yo bingung mbek santri. Teng candale mung gresik diberai Mbah Mun. Cung sekolah cung. Mboten Mbah, ngurusi tamu mawon. Kan ngurusi tamu kan enak nyugoi tamu jajan untuk luwian. Jadi candale ya cerdas jadi deh. Lah wis walhasil udah khidmah wae, gak tahu belajar. Ya akhirnya goblok tenan. Selain wis bakat goblok, akhirnya goblok tenan. Suatu saat wong iku mati, santri iki mati tenan, mati tenan. Untungnya kiai ini wali, lu gobloknya digawa nganti ning kuburan. Gobloknya permanen itu digawa nganti ning kuburan. Iki ceritane Kiai Madura. Akhirnya Gus. Kiai ini jenenge santri ini teko melok untuk kuburan kiai ini sing bareng takok marbuka. Pak malaikat. Sampeyan aneh-aneh. Aku mondok iku khidmah. Ora tau ngaji kok. Ora tau ngaji kok mbok takoki, ora iso. Nganti aku khidmah iku mergo ora tau ngaji, ora iso. Takoki kulo sing dhuwur. Takoki sing dhuwur, maksude kiai ini. Takok yo padha dene. Nak takok yo wong pinter. Takok kok ambek wong goblok. Dadi malaikat malah diterangno. Ning dinggon takok yo ambek wong pinter. Takok kok ambek wong goblok. Mau takok wis ning dhuwur. Piye ki? Ya bener to. Ning dinggon takok yo ambek sing pinter. Takok kok ambek wong. Malaikat bingung piye. Lah kiai ini untungnya wali muka safa. Akhirnya kiai ini cong goblok kok ya cong goblok kok mati. Akhirnya kiai ini sing jawab wis ngene ya wis kat malaikat aku sing jawab.
Ya ngono, baru dijawab kiri yo ngono. Jare sing santri niku yo ngoten. Takok iku ambek sing pinter. Takok kok ambek wong goblok. Ya iku sampean praktekno oleh. Ngajabe tok. Aduh serepot. Ya ini mau ngelodok. Akhirnya ya ini mulai mau cerita itu yo so nak goblok kok dadi go nganti mati. Yo nak aku cek urip tak tunggori, nak aku mati pisan. Semenjak itu terus ana ajaran goblok ku jadi gowo mati. Ya mulane iki kudu janji wis dene mati sedina iku wis pinter paling. Kiye ini kok kaget. Bareng nah untungnya kiye ini muka saku kaget. Ya Allah, goblok kok nganti mati yo. Kula niku goblok Pak Malaikat sampean takok iku. Karo dene goblok kok mbok takoki. Takoki lho sing dhuwur. Nah itu tapi nak mantep tenan niku sah apa? Sah iyadzim bi qaulil ghairi kafa apa? Kafa. Ya mulane nek mantep kiai sing tenanan tapi ya kiai sing bener. Pokoke mukallid iku imane ditampa syarat mantep. Tapi nak ora mantep lam yazal fit dhairi. Napa lam yazal fit dhairi. Wadzim bi anna awalan mimma yajib ma'rifatun wa fihi khulfun mutasifatu wah ya jadi awal dari kewajiban semua dalam kehidupan kita adalah ma'rifatullah. Ma'rifatullah dimulai sangka nadzar sangka angen wa fi lan iku tetep dalam awal khulfun te ana perkhilafan muntasibun kang berdiri maksudnya tapi tentu ada perdebatan apa kawitan iku ma'rifat apa nadzar ya padha bener ya ma'rifat ya dimulai nadzar ya demi untuk ma'rifat. Ya wong iso ma'rifatullah dimulai sangka tafakkur utawi napa nadzar. Tapi nadzar dhewe ora iso mbok arani iman. Mergo nadzar maknane angen-angen sementara iman maknane iniqadul qalbi mantepe ati. Paham ya? Mulane nadzar iki mau dalan menuju makrifat. Sing darani awal tenan ya makrifat. Tapi ora iso makrifat tanpa nadzar. Lha iku terus ulama khilaf sing wajib nadzar se apa makrifat. Iki wa fi khulfun muntasin. Fandur mongko angen-angen sira ila nafsi kamaring awak dhewe sira. Jek awak usule piye? Napa asal usule piye? Ora kepengin di bapak melarat, ngerti-ngerti dipilihno bapak sing melarat. Wis ngono. Ora kepengin dadi wong desa ujug-ujug lahir ngisore pring, paham ya? Wis iku angen-angen iku piye nasibmu kok ngono iku? Yes, bareng mikir awakmu semantakil mongko nuli mindah sira lil alami su'ulwi maring alam sing dhuwur. Nak ndelok raimu elek, awakmu elek ndelok sing indah-indah wae ndelok langit. Timbang mikir raiku elek, aduk mikir langit. Wah, indah bintang. Jari bintang. Raro indahmu tapi kok mikir indah. Jadi nek iso mikir indah awakmu ya mikir apa? Bintang. Lil alamil ulwi alam sing dhuwur summa sufli mongko nuli alami iso ndelok kodhok liwat terus kodhok kawin. Kodhoke payu rabi kok aku ora. Akhirnya kan isen dadi Joko tuwa. Lah wong kodhok wae. Payu rabi kok aku ora. Kira mikir li Allah ya ta'addadal kudama wa huwa kufrun. Tapi wala mahdzura lan ora ana bahaya ku mujud bi ta'addudi tilka sifat al-qadimah kelan wilangane mengkono-kono sifat sing qadimah li anha krana sak temene sifat ghairu munfakkah ora kepecat sangka zat wala mutaghayyirah lan ora beda min dzati ta'ala saking dzati Allah taala. Jadi maksudnya ngene lho, ketika Allah wujud itu kan otomatis punya sifat kudrah. Berarti Allah qadim, kudrahe ya qadimah. Lah saiki nek Allah di sifat kudrah, di sifat ilmu, di sifat iradah, berarti qadime rak akeh. Qadime rak akeh. Lah iku dawuhe ulama-ulama, qadim ngene iki jumlahe akeh lah ora masalah. Wong sifate Allah. Tapi problemnya mau sifat iku ora kahanane zat. Tapi khusus teng Allah, sifat iku bukan berarti berbeda dari zat. Tapi piye-piye kecelok sifat ya ora ainut zat. Dong nggih. Nah, mulane lesat bi ghairin au bi aini dzat. Ya wis ora usah mikir, pokoke ngono. Ngono mbok ngangen ning omah. Piye Mas? Wis atok mikir utang, nyaur utang wajib wis. Yo, nek sing goblok nirene ngapalo wis nang ngapalo, nek sing Joko tuwa nang rabi wis ora usah mikir iku wis. Wis tok kene tok. Yo wis tok kene tok mandek apa? Mandek wis titik wis. Kok bar mulai ngaji sing diutang yo nang mikir nyaur utang nek ora iso yo nglibatno Allah ning bab nyaur utang. Timbang nerangno Allah diblekli. Ya jajal guys sinau dhewe. Wala li Allah ya ta'addadal kudama wa huwa kufrun.
Wala mahdzura bi ta'addudi tilka sifat li anna ghairu munfakka wala mutaghayyir min ta'addud wa ta'awud. Maksude piye? Terus Al-Fatihah. Rumang samu namu alif Fatihah terus paham. Iki masuk Fatihah ping 1000 tetep ora paham. Iki ora urusan Fatihah. Senengane gak paham men Fatihah yo nang gone le dul-dul. Ora paham. Angel kan ngaji. Namun mas kula waca. Au bi aini dzati laysat tilka sifat ainat dzat li annaha qaimatun biha. Jenenge sifat mesti ora ainat dzat. Fasifat la buta wa antakuna ghairal mausuf. Jenenge sifat ya ora wala mahdzura bi ta'addudil sifat al-qadimah lima taqaddam. Tapi wala yuqalu bi ta'addudil qudama li annahu kufrun bi ijma'il muslimin. Lan iki jogeman muni Allah qadim. Allah di kudrah ora Allah ya qadimah, berarti ana Allah sing qadim ana sifat sing qadim, kafir kene ngono. Lah oleh muni piye Irfan mau muni ra paham atok enak. Allah iku azalal azal iku qadir, wis ngono tok. Lah qadire nganggo apa? Ya pokoke jenenge qadir ya lahu kudrah. Kowe kudu ana lucune jenenge qadir ya lahu kudrah. Lah terus kudrah ning ora usah delok atok ya Allah jenengan maha kuwasa. Dudakno kula untuk bojo ayu satok ngono timbang ruwet. Utawa bojo kula sing judes nak mari nggih mari nak ora nggih ben temudi lah Gusti. Timbang ruwet atok nglibatno Allah ning bab kepentingan timbang ruwet. Mergo nak kowe sekali ta'addudil qudama kufrun bi ijma'il muslimin. Hadza ma'ali ahli sunnah wal jamaah. Ini cara berpikir ahli sunnah. Waqat nafalan teman-teman nafeno sapa ba'dul mubtadi asifati dzat mergo firaron minta ta'addudil qudama. Yaqulu haula Allah qadir, Allah murid, Allah sami ila akhirih. Ya lha apa mun nerangno ngene? Ketun nang nerangno ini ya ketun, tapi wis kliwat wis kadung, muga-muga disepuro pangeran. Jen dititipi ilmu pangeran kudu kula nerangno, tapi ora usah arep-arep paham mari kecewa napa? Mari kecewa. Nerangno wae ora usah arep-arep murid Allah paham in alaika illal balagh. Itu sampean. Tapi kula ngenes asline, wah greling niku. Kula nu mulang tauhid zaman teng MGS, mulang Kubrul Yakiniyat karangane Said Ramdan Al-Budi. Sampai mulang tauhid teng Sedan Umul Barohin sampai mulang teng mriki. Angger mulang bab iki ku bingung. Nak ra tak terangno kowe kuwatir mikir dhewe. Nak diterangno piye yo angel-angel. Muga-muga semulane wong kudu dukung gerakan bodho pokoke apa. Lho tenan kula niku kecelok wong alim, wong bodho wira. Rong bodho ndonga nganti nangis ya Allah ya Qadir ya Allah ya Qadir utang kula Gusti atok ngono. Timbang terus mikir nek wong alim mesti ora ya Qadir. Qadir lahu kudrah. Terus kudrah mek Qadir hubungane apa? Oh, itu hubungane dijawab wasithah bainal maujud wal ma'dud. Mikirne seribet dadi wong pinter ribet. Tapi hebate wong alim ora tau ndonga lha kecukupan. Kula nu jarang ndonga, tapi urip kula cukup. Mergo jare Sayyid Zabidi sangan ithab, wong alim teke wis bek ambek mikir ilmu. Dadi berhubung ra kok berdonga terus Allah nyukupi kebutuhane. Dadi kowe ndonga mbek aku ora ndonga cek mandi aku ora ndonga yakin. Wis yakin wis. Wis aku ndonga ning mati aku ora ndonga cek mandi aku ora ndonga. Jare Sayyid Zabidi kok wong alim teke wis bek. Wis ruwet wong alim ruwet. Mulane apa gawe ra akeh, tambah donya ruwet kabeh kakean wong alim tambah ruwet. Terus ketika muni kudrah wong alim pikiran pertama mesti kudrah ta'aluke mbek apa dasar? Ta'aluke ya mbek barang mungkin, ra oleh kudrah kok ta'aluk mbek barang muhal. Enggak boleh ada pertanyaan gini, apakah Allah mampu menghilangkan dirinya? Ya tidak bisa, itu barang muhal. Kira usah takok ngene, apa Allah itu bisa ya bikin matematika 1 + 1 itu 8. Lah mune pengiran goblok tapi 1 + 1 kok dijawab. Makanya kudrah itu ta'aluknya mbek barang apa? Yang mungkin. Karena kalau kudrah ta'aluk mbek barang muhal berarti kudrah salah alamat jenenge barang sing mungkin terjadi ya sing jaizul wuku sing mungkin terjadi. Nah, padahal Allah hilang itu enggak mungkin terjadi. Maka fakudratun bimumkinin ta'alaqat maka kudrah hanya ta'aluk mbek barang sing mungkin. Paham ya? Mergo nak barang ora mungkin iku jenenge wis muhal wujud. Nak muhal wujud berarti ra iso dita'aluki kudrah. Jadi kira iso enggak angen-angen apa aku iso dadi nabi. Ya ora iso, ora kok Allah ora iso. Allah iso dadekno ke nabi. Tapi masalah iku ora mungkin.
Ndadekno wong alim mbok mungkin. Jajane ya iso tapi delok kowe potongane. Dong ya. Artinya ngene lho wong alim ketika ngendikan innallaha ala kulli syai'in qadir, maknane syai'in sing mungkinin, apa? Syai'in sing mungkinin. Karena kalau barang iku gak mungkin, iku ora iso dita'aluki sifat kudrah. Jadi misalnya kowe angen-angen ngene. Apa mungkin ya Allah ngangkat Isa dadi pangeran? Ya ora iso, kudrah iku ora ono hubungane barang mukhal. Isa iku profan, rusak, barang hadis. Barang hadis wis kadung ra berstatus qadim. Berarti mukhal barang hadis berstatus qadim. Lah anak barang mukhal ora iso dita'aluki sifat kudrah. Iki jenenge fakudratun bimumkinin ta'allaqat bila tanahi ma bihi ta'allaqat. Ya nek wong bodho kan gak muni qadir wis pokoke Allah Maha Kuwasa. Maksud aku melarat lah, elek lah, iso di bojo ayu. Atuk ngono gak usah mikir. Gak usah mikir. Mergo iku mukhale mukhal adat, mboten mukhal beneran. Sale sono wong ayu idiot gelem mek kowe kan iso diatur lho apa? Sing ayu digoblokno sik, paham ya? Uteke digawe kelainan sik, terus gelem mek kowe kan iso tetep iso diatur napa? Iso diatur. Mukhal adatan napa? Mukhal napa? Adatan. Ribet. Ya eling-eling ya, mulane kula suwun pokoke anut guru-guru kita Allah iku qadir. Terus istilahnya tetep keceluk lahu kudra. Tapi pas kowe lahu kudra, aja geman ki bayangno ana apa, ana kudra. Mulane nak maknani misale khalaqa gawe sapa Allah wa samawati ing boro langit. Gawene bi kudrati ya mergo Allah wis qadir. Kowe nek iso maknani ngono ya alim tenan. Wis ora usah ngono mbok maknani bak isti'anah. Bi kudrati nganggo pertolongan kudri Allah tak PHK dadi kiai. Wes. Dadi mulane antar wong alim duwe sandi, antar wong alim ngerti. Misalnya ana wong kok ngorek kitab, Allah khalaqa gawe sapa wa samawati ing boro langit. Oleh gawe bi kudrati kelawan kudri Allah. Mesti seperti rapati ngalim. Karena cara pandang ngono ta'addudul qudama, ada Allah, ada kudrat. Lah nek wong alim mesti oleh maca ngene. Iku wis ra janjian mesti kembar sak donya kembar. Allah khalaqa gawe sapa wa samawati ing boro langit bi kudratihi. Yes pokoke Allah iku kuwasa gawe langit. Dadi sawangane ra jelas tapi ku sing jelas. Lah nek latihan ngorek wis gak apa-apa. Gawe-gawe bi kudratihi suwe. Sing jenenge latihan ngalim wis ngono wis cukup apa? Ngono wis cukup cara wis cukup nggo latihan dadi RT RW wis cukup. Tapi kowe nak dadi kiai donya akhirat makna iku salah. Nak dadi kiai sing sampai ning akhirat iso nyafaati umat-umat Nabi sing ra jelas-jelas ini. Makna iku salah. Kudu piye? Allah ta'ala khalaqa gawe sapa Allah gawe as-samawati ing pira-pira langit. Allah iku bi kudrati. Pokoke Allah ya gawe langit. Pancen Allah qadir. Ya wis ngono. Ya tapi ki ora usah nyalano wong liya Islam lagi saiki wae kok ribet. Wong gobloke ya padha suwi ada saiki ada nyala-nyalano biasa wae ya. Wong aku sing ngecul wong alim ana manane ngono ya ora salah. Wis ora tak salah. Cuma aku ngerti kualitas saiki berarti sakmene bisa ngukur. Mergo mau hubungane kudrah mek qadir iku kaya hubungan sing kaya iya kaya ora. Dawe mbahmu napa wasithah bainal maujud wal madud. Kuning semua sarah-sarah ngono. Mergo ribet. Ribete mau mbok arani sifat iku mesti ora ainud dzat. Nak mbok arani ora ainud dzat berarti ana Allah, ana kudrah. Berarti ana ta'addudil qudama la wa kufrun bi ijma'il muslimin. Ribet kan? Lan sak ora usah ngono, pokoke Asmaul Husna waca ben kabul kajati. Bariku Al-Fatihah wis. Paham ya kok nak tepak ya donga mandi, nak ora tepak ya ora mandi. Nek ora mandi golek ijazah ke liya. Ijazah hisib Bahar, hisib Nawawi, sak ngono wae memang ribet. Utawa terus kon dalail setahun. Wis dadi wong saleh enak lah pokoke nyaman wis gak usah ribet. Sing ngene-ngene ben dibakas wong alim-alim apa? Ben dibakas wong alim. Jadi wali yo partai-partainan, ono partai ngalim. Wali partai ngalim ribet nak rapat tuh bakas ngene iki. Enak wali sing partai ora alim, jadi maksudnya enak. Duwe donga sing mustajab, terus reputasine apa luwih gampang no. Ribet. Wali antar wong alim ribet. Ono debat, ono neng-nengan, ribet. Terus yo ono wali neng-nengan perkara debat. Ribet. Gak usah melok partai iku napa? Ribet. Paham ya mau ya? Paham ya? Pokoknya mau coba Asmaul Husna, bari apa wakdi hajatina.
Kayak sampean ngene aku lah, aku dadi kiai ora tau ngeluh. Terus santri pinter goblok setengah goblok wis piye kabeh kersa apa pangeran nek ngersakno ki iso. Kanjeng Nabi kurang tope. Ku yo ana umate sing munafik, Nabi tenang ae. Manjane kowe kabeh kersane Allah. Terus Nabi protes, "Gusti, kula niku nabi paling top, kok gadah umat munafik. Isini-sini kula ora ono ngono." Ya santai wae Nabi apa? Santai. Munafik ya kersane pangeran. Apa meneh kira munafik, muk goblok tok enteng apa? Enteng ora, saya tenang ae, oh. Tenang guys, aman apa? Aman santai. Hayatuhu kadal kalamu sam'u tsummal basar bi idzi atana sam'u. Lan iki sono. Hayatuhu terautai Allah itu di sifat hayat urip. Sifat hayat itu otomatis artinya kalau Allah punya sifat kudrah, punya sifat iroda. Sifat kudrah iroda tentu tidak bisa menempel ke zat yang tidak hayat. Karena ciri utama kudrah berarti mesti identik dengan hayat. Masa kowe iso muni mayit iki kuwasa mangan ya lucu dong jeneng mayit kok kuwasa mangan kan paradok. Sing jenenge kuwasa mesti nempel ning hayat. Mulane ana ulama sing ora nyifati Allah hayat, perkara apa wis otomatis. Angger kudrah iroda ya mesti hayat. Tapi ya hayat itu ya penting ya kudu mbok omongno nek Allah di sifat hayat. Meskipun iku sifat sing identik napa mesti ya otomatis kan wong iku mangan berarti wong iku hayat kan, wong iku melayu berarti wong iku hayat. Nah ning Allah nggih ngoten, Allah kudra berarti hayat, Allah irada berarti hayat, Allah kalam berarti hayat. Kada al kalamu, temkene al kalamu itu sifat kalam, asamu sifat mendengar, sumal basar mengkono sifat ningali. Bidhi kelan mengkene ata teka nak ing kita apa asamu apa dalil samiyah, dalil sangka Allah Ta'ala bidhi kelan mengkene ata teko nak ing kita apa asamu dalil sing kita dengar sangka Quran lan hadis. Nah niku kula terangno. Iki rungokno tenan. Iki bedane wong alim mbek ora. Wong alim iku rada ribet. Mulane kula mbek wong ora alim kagum. Wong alim ribet kadang. Kita terangno ya khase wong alim. Kowe ora paham lah pokoke rungokno. Aku yakin kowe ora paham tapi rungokno. Engko sesuk paham napa? Ada hal-hal sing cara wong alim mestine iku gak setuju. Tapi ku pangeran ngersakno ngono ya akhirnya setuju. Yaiku sifat kalam, rungokno kalam sama basor ilmu. Ya, tak balenine ya kalam sama basor ilmu, papat ya. Ya, rungokno ya, pokoke utawa bola-balik sama basor kalam ilmu. Nah, cara wong alim. Ya engko bayangno dhewe dadi wong alim, bayangno. Ya bayangno ki dadi wong alim cerdas, paham terus ramen urusan utang, dhuwit, nasib terus. Kayak kula mboten ate mikir nasib kula piye sok ben jatuh to ora. Kula jatuh ya seneng, mulya ya seneng, ora mulya ora jatuh ya seneng. Pokoke kula sanad kersane Allah. Nah kowe kan gak wis melarat sik brontak ya pengiran. Gusti, jenengan kok gawe kula ngeten maksude piye? Ya maksude ra piye-piye ben gawe wae napa. Wong melarat tuh luwih akeh berontak ya to. Mane kadal fakru ayakuna wa kufron, mulane nyerempet kekafiran. Tapi ora berontak ya ora iso. Lek ora berontak melarat mulai bae bapake sampai dekne. Yo mangkel tenan dene cara ora berontak kuwi. Ya rungono ya sama basor kalam. Awas kena ora paham kafir. Tapi iki khase wong alim. Kowe ora paham ora apa-apa. Nah, misale rungono tenan. Aku ngomong ini misalnya, nggih bayangno teng kula piyambak, ora usah bayangno teng Allah riyen teng kula. Qultu inna zaidan alimun. Inna zaidan kok imun. Misalnya saya mengatakan kana zaidun qaiman. Ya, saya mengatakan kana zaidun qaiman. Zaid sekarang berdiri. Sampai saya mengatakan itu karena apa? Karena saya tahu la natakallamu bidzalik illa waqad alimtu anna zaidan qaiman. Saya tidak ngomong itu kecuali kalau Zaid itu memang berdiri. Berarti kalam sama ilmu itu satu. Ya takallamu bihadza mergo ya'lamu bihadza. Atau ya'lamu hadza fa yatakallamu bihadza. Wa huwa hadza kemana ya paham ya. Berarti kalau ana kalam, ana ilmu. Nah, saiki padha. Ketika dikabari akhbaroni Zaidun wa sami'tu min Zaidin anna amron qaimun. Saya dengar dari Zaid bahwa Amar itu berdiri. Berarti akibat dari mendengar adalah tahu. Misalnya aku dikabari, Gus santri jenengan niku wis melarat tukang lamun. Ya yes, bener. Berarti dari dikabari menjadi tahu. Itu sama. Basor ya sama. Absortu wa alimtu annaka qaimun. Berarti basor yujibul ilma napa? Nah,
Maka cara Imam Asy'ari, Imam Maturidi, al kalam yatakallamu bihadza berarti ya'lamu hadza. Ya'lamu hadza berarti yatakallamu bihadza. Berarti sama, apa kalam ambek ilmu sama. Yasma'u hadza berarti fa'alamu hadza. Paham ya? Dengar maka menjadi tahu. Melihat maka menjadi tahu. Maka ta'alluqe sifat kalam sama basor ilmu itu sama. Ta'alluqe adalah ma'rifatul ma'lum ala ma huwa alaih, menjadi tahu. Paham ya? Jadi lah nak ngono, gunane apa kok ana sifat papat? Wong muta'alake sitok, yaiku berkesimpulan menjadi tahu. Paham ya? Terus dari Imam Asy'ari bizi atanasam. Wis ora usah mikir ngono. Pokoke pangeran iki istilahno date samiun, basirun, mutakallimun. Ya wis ngono ora usah mbok takok. Gunane apa sifat sami? Wong akhire ya ya'lam. Gunane apa sifat basir? Wong kesimpulane ya ya'lam. Iku cara pikirane wong pinter. Lah alhamdulillah akeh wong bodho ya ora mikir ngono. Lah iku pintere wae. Aku lare gumen. Kadang wong bodho iku luwih pinter. Wong bodho kan enak. Sami basir Allah dat sing rungu lan sing mirsani kan gak mikir. Padahal asline iku nak mbok pikir. Lah apa Gusti nek samiun basirun? Kok gak digenti alimun yang maknane padha. Umpamane nek mendingene malah kafir. Allah itu mendengar di konteks-konteks yang perlu didengar. Basirun yang bisa dilihat loh. Ya malah keliru tuh. Berarti ketika masmuat Allah ra basor. Ketika mubasorot Allah gak sami, malah goblok meneh. Paham ya? Yes, pokoknya malah nak wong alim nak manani malah ra jelas. Kowe nak ndek kiai alim alama usul ning pangeran si manani nawajana samiun sing pirsa basirun sing pirsa. Mesti murid juga goblok. Piye kiai iku? Sami iku mendengar, Mbah. Sami kok pirsa, sami iku mendengar. Tapi jare sing alim lah ya cung-cung nek mendengar terus dadi apa? Pirsa. Lah apa pirsane Allah ngenteni mendengar? Misalnya kita kok ngono. Kowe lho, kowe tak takoki, apa pirsane Allah ngenteni mendengar? Mboten kan? Lah tapi wong nak goblok ora tau mikir ngono. Mulane kula ini syukur di murid goblok seneng. Iku penting. Dadi ora ana wong bener tauhid kaya wong goblok. Wis ngandel. Lho kula ora ngene nate berduaan mbek Mbah Mun teng MGS diterangno ngene. Aku Mbah Mun dhewe aku seneng gak murid goblok. Tapi nak muridku goblok kabeh yo isin dadi kiai. Ya tau diterangno wong loro nek iku kudu guyu kadang. Mergo murid goblok iku guling-gilingan nak donya kok gak ruwet ngono. Gak usah mikir ngono. Allah iku ya sami basir. Sami undat sing midanget. Oh dadi Allah dengar apa saja. Basirun sing mirsani pirsa apa saja. Iku nak wong goblok mesti ra iskal. Ya nyaman saja. Nak wong pinter kan iskal. Dengar apa saja. Dengar menjadi tahu. Melihat menjadi tahu. Ini satu sifat. Muta'alaknya sama. Mulane kabeh iku balike ning ilmu. Napa? Ilmu. Tapi lah ilmune Allah iku ora butuh men pinter. Ya pintere pas iku tok. Bariku wis ora pinter meneh ning bab ilmu mantek. Mergo dekne ngaramno mantek. Dadi wong keramat itu Ahmad bin Hambal. Dekne ngaramno mantek, ngaramno debat. Iki pas debat iku pinter. Bariku wis ora pinter meneh. Ndekne iku percaya ilmu mantek ku filsafat haram. Masyhur. Cara pikirane Khalifah Ma'mun. Khalifah Ma'mun itu zaman dinasti Abbasiyah era sinten? Ahmad bin Hambal. Iku kan masyhur ana gerakan wong kok yakin nek Quran iku makhluk napa? Ana gerakan wong kon yakin nek Quran iku alasane Khalifah Ma'mun masuk akal Quran dhewe cerita Abu Lahab. Abu Lahab iku kan perkara sing anyar. Napa? Lah nek Quran turun zaman azali, terus ngomentari Abu Lahab ku piye? Wong Abu Lahab ngono kok dikomentari. Dadi cara pikirane Khalifah Ma'mun, Allah ngendikan Abu Lahab ya saat itu. Paham ya? Jadi kamane ana peristiwa Abu Lahab kafir terus Allah ngomentari kekafirane Abu Lahab. Berarti fal Quran hadis. Dong to sampean? Ya rada masuk akal. Napa? Masuk akal. Mergo fenomena Abu Lahab modern berarti Allah ngendikan itu ya saat itu. Paham ya? Engko ana peristiwa Nabi ape dipateni wong kafir kan peristiwa yang ada tanggalnya, ada tarikhnya. Berarti terus Allah ngendikan, cara saiki komentar. Berarti ya saat itu. Berarti hadis. Semua karena pikiran ini masuk akal terus wong Irak secara masif dadi Mu'tazilah kabeh ning era Khalifah Ma'mun.
Terus kabeh darani Quran iki napa? Hadis. Ahmad bin Hanbal gak terima. Akhirnya semua ulama sing alim-alim darani Quran qadim dipenjara, dipateni. Imam Syafi'i selamat mergo ngakali napa masyhur. Takoki mata qulu fil Quran wa Taurat wa Zabur wal Furqan kullu hadhihi hawadis. Wes dibebasno dene. Bareng basno mirip pindah Mesir. Setakoki mosok jenengan darani kitab Quran hadis gak drijiku sing hadis. Enggak ana makmun penting aku mirip. Lane wong Syafi'i do ahli politik mergo dhisik Imam Syafi'i ku ya wis ngono dene sanate ngono. Tapi aja barani ngakali ku kowe nak ngakali. Soale bebas ya pindah Mesir. Aman apa? Aman Hanbal gak. Ini atok mati. Masyhur debat. Nah debat Ahmad Hanbal persis kau ilmu sing tak utarakno mau. Kowe nak paham mesti paham. Terus Imam Ahmad bin Hanbal ditakoki Mamun. Allah Taala yaqulu fi Abilah bin wa yaqulu fil hadisat. Nganti diomongno iku mergo barang hadis. Lana Abu Lahab itu kafire barang hadis berarti komentarnya Allah tentang Abu Lahab yo hadis. Ya saat itu Allah ngendikan tentang mosok barange ora ngono wis dingendikano. Terus jawab Imam Ahmad itu lucu. Taqulu annallaha ta'ala kana walam yakun lahu ilmun. Berarti kayak berpendapat ketika Allah wujud itu gak di pengetahuan tentang apa yang akan datang. Yo ora yo wis pirsa. Lah iya wis pirsa terus dingendikano. Jadi ra penting barang iki terjadi ta ora wis pirsa terus dingendikano. Kaya aku saiki srengenge kan rong surup saiki lho. Terus aku ngomong, "Gharabati samsu," kok srengenge ku surup. Dhisik diomonganku mbek surupe srengenge. Lah iya, saiki aku ngomong, kok srengenge surup, dhisik di surupe srengenge mbek omonganku saiki. Dhisik omongan. Lah iki Allah ya takallamu bi kufri Abilah bin yataqaddamu ala kufri. Kan enggak ada masalah. Kama annaka ya Amirul Mukminin taqulu hudan tatlu usyamsu. Waqad qul ta'al ana walam tatlu usyamsu. Fa hudan tatlu usyamsu. Kaya kowe Amirul Mukminin ngerti nak sesuk iku srengenge terbit. Zaman saiki urung terbit. Masalah gak? Ya ora masalah. Ya ngomong saiki kejadiane sesuk. Pangeran ngendikane Abu Lahab kafir wis dhisik. Kejadiane ngenteni Abu Lahab kafir. Ngendikane wis dhisik. Makmun ra iso ngomong. Wong kaget kabeh lho sampe ngaramno mantek kok iso mantek. Bariku ra iso nae. Maksudnya ra iso nae mergo ngaramno. Lan nek ra iso mantek alhamdulillah. Mergo iku ilmu sing haram. Senajan to kira iso mergo goblok alhamdulillah. Jadi mulane wong sing syukur ya kowe ra iso mantek alhamdulillah ana sing ngaramno mantek. Paham wong tasawuf ngaramno dako ikut fikih detail-detaile fikih alhamdulillah orang diharamno kene wis goblok. Dak men ngaji kitab tasawuf wa alaika bijtina bidako ikil fikih kowe kudu menjauhi detail-detaile fikih fa inna dzalika yuksil qalba ngono iku mari ati atos. Alhamdulillah orang diharamno kene wis goblok. Itu sing syukur ya, boy sing syukur. Mergo sebagian ilmu pancen diharamno ulama, kaya mantek ya diharamno ulama. Alhamdulillah orang diharamno wis ra iso. Wis apa? Gak iso. Rata-rata wali ku ngaramno belajar detail-detaile fikih. Alhamdulillah orang diharamno wis ora iso. Ya dadi to iku keren apa? Keren. Ya dadi tak warai ya. Allah nganti yatakallamu bi kufri Abi Jahlin mergo Allah ya'lamu kufra Abi Jahlin. Paham ya? Kaya aku saiki muni ngene, nanti tahrubus syamsu. Berarti alim tu annasyamsa nanti tahrub bakal surup. Lah atakallamu bi hadza mergo alim tu hadza. Berarti ta'alluq ilmu kalam iku ambek ilmu. Paham ya? Basar ya yu'addil ilma, sama ya yu'addil ilma. Fahadi sifatul arba iku kabeh bali ken muta'allaq sitok ngene iku ilmu. Paham ya? Mulane Allah sering ngendikan wa wa bima ta'maluna alim. Alim iso digenti basir, basir digenti sami, tapi maknane padha ilmu. Mulane kaya oleh maknani inna wa satuna ta'ala sami'un dat sing pirsa, basirun ya pirsa. Tapi resikone muridmu, wah goblok tenan iki. Gak tau maca kamus iku. Sama kok pirsa, basir kok. Wis ra tau maca kamus. Nah, kowe ra trimo, kowe luwih goblok to. Iku menyangkut ta'alluq. Apa? Yesus kok wis senengno guru mbek murid padha-padha. Ya dadi ki kudu roh ya. Dadi senajan to mantek ku haram, wong kudu roh mantek. Iku mau ben roh sifat Allah Ta'ala itu mau ya. Mulane cara Imam Maturidi sifat Allah itu 13 mergo mbuwak sifat maknawiyah.
Maksudnya ya otomatis ta kudro sak paket mbek qadir. Dadi ora perlu ana kudro, ora perlu ana qadir. Alim ambek ilmu. Kan ngono kan sak paket kan? Napa? Satu paket. Lah itu kan Imam Asy'ari ku ya aneh Imam Asy'ari. Kudroh dihitung sifat, qadir dihitung sifat, sami dihitung sifat, sama dihitung sifat. Lha iku ya ana aneh Imam Asy'ari. Nabi ulama terus dinut wong akeh. Menurut iki ora cocok. Wong wujud kidam baqo mukhalafatul hawadisi kami kudro iroda sama basor terus aliman qadiron muridan kan yo lucu cara pikiran kan lah yo mbah angger alim yo lahu ilmu angger qadir yo lahu ngono kok dibakas mbah cara Asy'ari ketemu Maturidi tapi cara Imam Asy'ari yo mending ngene lah yo mbak arani qadir tak arani lahu kudro kok ora oleh kok yo goblok pisan dadi kira-kira ra debat dadi cara dua beliau ketemu ke dadi juri bingung. Cara Imam Maturidi lah ya mbah. Wong qadir kok butuh lahu kudro agar qadir mbah iku mesti lahu kudro. Ngono kok mbok omongno piye mbah. Lah jare Imam Asy'ari, lha wong karuan qadir tak arane lahu kudro kok ora oleh, iku ya malah goblok pisan. Iki milih ndi ya? Asy'ari apa Maturidi? Lah kowe ora roh, delalah ya mirip Asy'ari. Ya mirip Maturidi. Bener di. Lah misalnya aku mending ngene. Huwa ghaniyun, orang itu kaya. Terus ana sing mbok tambah berarti lahu malun kasir. Mesti donyane akeh. Lah ya mbah wis tok wong sugih mesti donyane akeh. Jare sisi tok, lah iya wong sugih tak arani donyane akeh kok kowe ora setuju. Bocah kok ora karo-karo. Kowe milih ndi? Ayo milih ndi? Asy'ari apa Maturidi? Maturidi itu Asy'ari. Apa padha wae? Ayo Asy'ari selama ini ki Asy'ari apa Maturidi? Ya ora ro. Pokoke nggo pujian ning musala melok ngono. Repot. Mane pasanan ben kesane kok wong alim no. Oh bener keren apa? Dadi resikone tauhid iku luwih apik timbang nuruti rasa. Mane kula bolak-balik fatwa bolak-balik matur. Agama ora iso dikawal mbek khusyuk. Khusyuk iku kadang-kadang malah ngrusak agama. Senajan to barang apik napa? Barang. Kudu nomor 1 ku ilmu napa? Ilmu. Kok khusyuk iku nomor 2. Misale contoh gampang ini. Perasaane wong khusyuk. Ngene kula seneng sampean ra khusyuk. Senajan to aku yo ngerti ra krana ilmu. Pokoke seneng. Mesti watak no. Watak ya turunan macam-macam. Agama nak digawa wong khusyuk iku mesti perasaane ngene. Nak apik iku minallah, nak elek iku minasyaiton. Ayo tak baleni nak apik iku minallah, nak elek iku minasyaiton. Karena gak siap, saya ulang lagi ya, gak siap menisbatkan elek pada Allah. Tapi teori wong khusyuk ngene iki ku lali, berarti hunaka di sana agamane Allah ini di alam raya ini ana saltonah, ana kekuasaan di luar Allah iku ora mikir. Mulane perdebatan Imam Sanusi mewakili ahli sunnah mbek Mu'tazilah ngono. Jari Imam Sanusi kita yakin kan masyhur kan iman rukun ke-6 apa khairihi wa syarrihi. Iku hebate Islam. Islam iku agama sing paling ngidolakno Allah, paling mentauhidkan Allah, paling mentakbirkan Allah, paling memuji Allah. Tapi wasemono rukun iman iku khairihi wa syarrihi menawa. Kowe gelem ra gelem raimu elek ya kersane apa? Kowe goblok ra apal-apal ya kersane apa? Ngene kiai iku ra iso tegas wong kersane Allah. Ngene iki kiai koyo aku beja-bejane wong mergo kiyaine ahli apa? Tauhid. Ora wong goblok ya tenang. Ora santri ra jelas ya tenang. Dalil apa khairihi? Itu nak pondok unggulan apa? Oh ribet ana santri goblok ribet. Iku kurang ngaji kok. Kakean manajemen apa? Ben aku iman tenan ya khairihi. Nah, ketika Mu'tazilah mengatakan bagaimana mungkin Allah menghendaki syar. Inna Allaha ta'ala naha anisarri kaifa arada. Mu'tazilah masuk akal. Bagaimana mungkin Allah melarang keburukan kemudian dia menghendaki. Apa? Kaifa arada syarra wa huwa nahahu. Bagaimana dia menghendaki keburukan sementara Allah melarang itu. Cara Mu'tazilah agak masuk akal. Akhirnya Imam Sanusi ngendikan
Berarti waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Apa? Waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Berarti Allah sing jarene pangeran mimpin alam raya ini sering terjadi sesuatu di luar kendalinya. Lha terus gak tauhid, apa? Lah iya nak goblokmu, kelirumu iku kok setan. Berarti banyak kejadian di alam raya ini yang Allah ndak bisa mengendalikan. Waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Jadi kira-kira Allah dilapuri Gusti Hollywood kok akeh maksiat, Bali akeh maksiat. Aku dhewe ora berkutik sakjane ora karep ngono, iku setan iku. Lah aku pengen lawan, gak iso, kan ribet. Senajan to sesuai nurani karepe wong Islam yumni khairihi minallah, syarrihi minasyaiton. Tapi risikone nanti berarti Allah gak berkutik di depan setan. Semulane cocok ra cocok kowe kudu iman khairihi wa syarrihi minallah. Nah, soal engkau nak ilmu wis bener, saya ulang lagi. Soal engkau nak ilmu wis bener khairihi wa syarrihi minallah. Kowe oleh bi hukmil adab. Ya saya ulang lagi bi hukmil adab, ora bi hukmil hak, bi hukmil adab. Kowe darani khairihi minallah, syarrihi dinisbatno ning setan. Tapi kowe ngomong ngono bakdo benere tauhid. Ya, sawise benere tauhid. Ya. Paham ya? Jadi kowe kudu yakin khairihi wa syarrihi minallah. Senajan to sakwise iku ana hukum adab. Kenapa kang rapal-apal? Mari aku ora sregep. Kadang-kadang kenapa rapal-apal? Turunan. Pokoke kapan-kapan ngomong ngono gak apa-apa. Senajan to ning atimu wis ditulis ning kodok. Kodar. Paham ya? Khairihi wa syarrihi minallah. Ya eling-eling. Dadi umpama agama dikawal mek khusyuk mesti darani khairihi minallah, syarrihi minasyaiton. Resikone tadi waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Jadi gampangane pangeran ning gone Mekah sapa Allah, ning gone Madinah Allah, ning Hollywood ora Allah, enggak di kekuasaan ning kono. Kan ngeri. Ada kerajaannya Allah kemudian penguasanya setan dan yang menentukan perilakunya setan. Lha iku ra tauhid. Ngomong ngono iku jenenge gak. Yaiku mirip faham-faham Persia. Ya ana Tuhan Yazdan, Tuhan apa Ahroman. Ada Tuhan gelap, ada Tuhan sinar. Nah, di akhirnya jadi sanawiyah orang yang berpaham dua mirip filsafat Yunani dhisik, ada Tuhan apa nur, ada Tuhan kegelap. Nah, agama enggak mau seperti itu. Agama kudu tauhid, khairihi wa syarrihi. Ya, jadi mulane aku ora iso tegas mbek kowe mesum paulet wis ora iso tegas. Kene tauhide wis bener no. Khairihi syarrihi minallah. Kowe kerinter ya kersane Allah gioblok ya. Kersane Allah. Paham ya? Senajan to kok ibu-ibu rondok sosiologi, rondok iso ngamati. Kenapa goblok kok? Mari aku ora sregep. Kenapa gak lanyang? Jarang deres. Kadang-kadang ngomong kenapa turunan, kadang-kadang kurang wesel. Pokoknya gak apa-apa lah, tapi kok kabeh hukumil adab. Tetap hakikate iku khairihi wa syarrihi minallah. Paham ya? Jadi wong iku ora oleh ngawal Islam mbek khusyuk. Agama iki tau ana prahara mergo paham-paham khusyuk. Ane khusyuk iku sakwise ilmu. Kaya apa rusake agama iki tau dipimpin khawarit angger wong salah kafir, wong salah kafir. Akeh kiai khusyuk ora iso ngaji iku mesti rusak. Santri wajib ngalail wajib tiru akad kuwabe guyu banter keliru rokokan keliru angop keliru kuwabe keliru. Iya. Iku nak cara ilmu masalah. Senajan to cara adab bener nglatih santri dalail bener cara adab. Cara ilmu salah. Ijabu malam yajib kriminal, wajibno barang ra wajib ning kena ngaji sulam taufik. Termasuk dosa gede. Ijabu malam yajib, wajibno barang sing ora wajib. Lho aku nuruti kepengin nang sampean salat qobliyah bagi. Bareng rata wajib terus blas. Wah celaka tenan wis. Celaka tenan iki. Tapi tak wajib aku mesti disemprit sampai Habib Abdullah bin Husain bin Thohir sing aran Sulam Taufik termasuk kriminal lho ning bab ilmu. Ijabu malam yajib wajibna barang sing ora wajib. Anu rata-rata pondok fikih wis do jarang salat qobliyah badi. Kang qobliyah sik. Bahaya Kang iku ijabu malam yajib wajibna barang. Yo repot. Maksudnya tetap wajib, tapi nek iso lakoni tadi. Tapi kesuwen berilmu. Ajane gue ngerti, kira salat qobliyah ora krana ilmu. Cuma ana dukungane mau mergo apa? Ora oleh ijabuma lam yajib. Jadi kira rasa nentang dalail ya apik. Tapi sekali muni wajib kudu mbok lawan, no? Lawan.
Jadi itu resikone Islam dikawal khusyuk. Ya apa Islam? Iku tahu tragedi ana Khawarij napa? Kanjeng Nabi ku qiyamul lail namung 4 dina, bariku mboten. Mumpama Nabi kok qiyamul lail traweh terus mesti dikira traweh iku wajib. Nabi ku direwangi gak traweh. Demi ngetokno nak mboten wajib. Tapi ya mau Nabi gak traweh tetep qiyamul lail. Nak kowe ora traweh tenan iku. Jadi Nabi gak traweh iku tetep qiyamul lail. Kowe terus delok TV rokokan lho ribet. Ya tak balen nek sunane kula suwun iki ngaji Jawarut Tauhid kitab sing mulai Al-Azhar, mulai Sayyid Muhammad, mulai Mbah Mun termasuk Mbah Fadl kata sing ngitmai kitab Jawarut. Jadi wow, resikone napa? Memang ilmu itu kadang enggak nyaman ya tadi kadang kita itu ya dukung Mu'tazilah. Piye Mu'tazilah kadang ya ono bener. Mane jare Sayyidin Abdissalam aku itu ahli sunnah tapi be Mu'tazilah kadang ya setuju. Piye ndekne berpendapat ngono iku li husni adabihim billah. Mereka itu kepengen sopan ambek pangeran sehingga darani khairihi minallah syarrihi minasyaiton. Tapi tetap kita ora anut Mu'tazilah. Mergo resikone ana sanawiyah, ada dualitas. Ya ada doan kebaikan yaitu dipimpin Allah, ana otoritas keburukan dipimpin setan. Nah berarti kan Allah gak kuwasa ngendhalekno syar, utawa ngendhalekno setan. Jadi kemana barang yang dunia kayak maksiat terus pangeran cocokan mbek setan menang kowe kosal kasil. Ribet tuh. Dunia maksiat beto ata kayak di. Akeh maksiat. Lah nek misale iku kehendak setan berarti kak olah kalah pangeran. Mereka keburukan. Jajal misalnya ini pondok sing lane sampai sing ora kan. Jajal jawab. Jawab. Akeh sing ndi? Akeh sing ora lanya. Berarti terus pangeran cocokan mbek setan. Akeh balaku toh ora. Ribet. Tapi nak artinya apa? Ada dualitas, ada rivalitas. Iku ra oleh cara tauhid ngono iku. Mulane Kanjeng Nabi ngendika ya pokoke khairihi wa syarrihi niku aneh Islam. Jadi Islam iku nglarang syar, nggih. Islam itu nglarang syar, nglarang keburukan tapi nak cara iman kon muni khairihi wa syarrihi minallah. Mulane agama iku ono aneh. Lah dhewe Mbah Mun sagama yo ono aneh. Lah ora aneh piye? Kondarani syariku manhiyun sesuatu yang dilarang tapi kondarani syariku minallah mbok logika kaya apa ya bingung mana ke santri terus ngowah-ngowah rokokan gayane kok mikir tauhid berkupiye ndelok kali mek bingung piye yo khairihi wa syarrihi minallah asyarru mamnuun asyarru manhiyun tapi kok darani ira datu iku piye yo ya ora piye biasa wae ora mau pikir-pikir pancen kersane pangeran kowe ra elek ku jae karmu tak karepe pangeran yo kersane pangeran kowe yo ora kepen duwe rai ngerti-ngerti lahir wis yo lan cara Sayyidina Ali ngono kowe nek ora percaya kabeh kersane pangeran kowe lahir karepmu apa karepe pangeran ya karepe pangeran kowe tau kepen lahir nggih mboten lha yo kabeh kowe tau kepen goblok mboten kan tau kepen melarat tapi nyatane yo melarat yo goblok wis kabeh kersane pangeran. Mulane dipimpin kiai ahli tauhid kaya aku ya repot. Repote mah ora iso ngloroi santri teman-teman ra iso. Mergo khairi wasyari. Nek ben pinter ya moro pondok unggulan ben program terus apa. Mulai dadi mesin, dadi wong alim. Ora mergo ana standar ya, Pak. Standar. Tahun pertama 10 juz, tahun kedua kok kan ana gak ngono didik apa? Didik. Kere santri 8 tahun rabot. Ribet. Lah wis makom tauhid to. Makom tauhid. Iku khairihi wa syarrihi minallah. Meniki koyo kula sewenang ana alumni lapor pegatan ya sewante. Mbah alumni ini jenengan saya teng Korea kerja sewante. Krungu pegatan yo sewante kuwabe khairihi wa syarrihi minallah. Dadi eling-eling yo. Agama iku nganggo ilmu, cocok ra cocok termasuk wong iman kok khairihi wa syarrihi minallah. La iman ngono iku mok nggo penguatan tauhid na Allahu muridul khairi wasyarri. Tapi ning bab adab napa ning bab adab tata krama kita darani khairihi minallah syarrihi minasyaiton. Tapi tetep mbok arani bab adab. Nak mbok arani hakikat berarti setan duwe kekuasaan sing ngalahno kekuasaane Allah. Buktine maksiat luwe akeh timbang taat. Berarti setan nak ndek karep kasil terus Allah rapati kasil. Cara tauhid masalah besar.
Paham ya? Tapi cara adab terus kowe muni kenapa kang goblok? Biasa sesuai rencana Allah. Yo repot nak cara. Repot. Tapi suatu saat iman ngene iki penting. Suatu saat ke di bojo, diusir, urip pemloro, kudu ridho Kang, kabeh kersane Allah. Dadi wis ngono. Ya dadi eling-eling ya. Dadi termasuk sing dilawan Islam niku Nabi riyen bersinggungan mbek wong Persia, no? Wong Persia niku cara berpikir sanawiyah, lan darane agama masnawi. Masnawi ana rivalitas keduaan, ya ana Tuhan nur, ana Tuhan kegelapan. Akhirnya ya ora tauhid wong loro, napa? Loro. Eling-eling ya mlane agama iku ora iso mbok kawal mbek khusyuk. Kudu mbok kawal ambek ilmu. Mlane fa'lam annahu la ilaha illallah. Allah ora nyarat kowe nek nglafadzno la ilaha kudu khusyuk ora ono ning Quran, tapi kudu nganggo ilmu. Ora iso ge nglafadzno la ilaha illallah syarat sah kudu khusyuk ora iso terus merem-merem wis ora iso. Iku ora ukuran. Sing digo ukuran nglafadzno kalimat tauhid sah nganggo ilmu. Mlane redaksine fa'lam annahu la ilaha. Ora ono ning Quran fakhsha kowe kudu khusyuk nek nglafadzno ora iso. Lah soal kok ana guru-guru toreko sing nak nglafadzno kudu ngene ya ku ilmu toreko tapi tetap tidak makili ilmu. Itu makili adab napa? Makili adab. Sale wong kudu sila madhep mula terus nak nglafadzno ngene. Gedheke ngene iku urusane wong toreko tapi tetap iku ilmu adab, tidak ilmu tauhid. Ilmu tauhid sebenarnya kok kowe la ilaha illallah diwangen-angen gayane kok wong paham wae. Niku jenenge tauhid, to? Jenenge tauhid. Alhamdulillah telah kita simak bersama kajian beliau. Semoga bermanfaat dan barokah. Amin. Terus dukung channel ini dengan subscribe, like, dan share. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.